Oh, panas ini gini. Mau ngombe nanti yo. Krono ae. Oh iya. Oh, nek dia ana wonge. Oh, lha iku ana wonge. Yo naik. Kene Mas. Tenan di Mas. Iki bule iki. Delok naprene bule. Oh tenan di. Tenan di kok. Lah wong iki gak iso muni Jawa. Apa? Jawa kudu Inggris. What? I am fried chicken. Bre. Kate nandi ku yo apa? Ini lho. Kate nandi. What do you ready go deng? Hah, yes. Loh, ini kok salah paling Gus. Ngene Mas yo. You what? Air going. Oh, siapa iki? Apa rek? Iki lho ana bule. Lho kene cek enak. Nang di Mas iki. Wis lumbo. You anu sik. You sini. Standing. You what is kimochi? Stand up. I am in duduk. Adel. Sini. What is your name? Kowe kate nandi ku opo? Atenan. Opo sih rek karepe wong iki? Ayo iku. Oh, iku lek delok ngene. Bisa Mas. Anu, orane katel, orane. Jaluk ngombe ale. Wong bisu tak, bule tak bisu. Ngombean gue. Sabar. Seri tak Bule ta. Ngombe apa? Anggur ah. Oh, ngelak iki lho. Gorone gatel lah, Mas. Bule lali aku. Ngelak. Luwe ngelak. Ngantuk. What do you is gelak? Oh, ke kamar mandi. You nang jeding oleh. duduk ngene yo. Mosok kate ngombe oyo. Goblok. What do you taste is kok kosong? You drinking. Wis gak ada duit iki rupane. Bule gak ada duit. Gak ada duit. Sik ta, pompong gak ngerti basa Jawa. Iki wis gak duwe duit yo. Keluwen. Wong aduh keluwen. Tenang ae wong gak ngerti basa Jawa ya. Wis keluwen. Iki lho ana bule gak ngerti basa Jawa. Dirasani ae wis. Ngawur aja. Tasmu kok kosong. Tasmu kosong. Duit yo. Gak boleh kasar Mas, gak boleh kasar. Jangan Mas. No kasar. Yo. Nih. Menengo. Wong iki anu gak iso basa Jawa dirasani. Iya. Wong wis menengo di lu. Aku wong Jawa le. Semburane Mas, semburane Mas. Karo aku jan aku gak iso basa Jawa. Anu aku mang guyon. Guyon. Ayo,